nanging saiki wis tak kanthi urip ing kabuyutan. Mbok menawa ke ora mbedake antane urip ning kepatihan karo urip ning kabuyutan. Najan mangan ramalan yen aku cedhak lawan kowe ora dadi ngopo Kakang. Aku wis trima. Pancen keng tak jaluk kaya ngono kuwi. Merga rikala semono kowe tak labuhi. Nganti aku dimungsuhi dening pacangamu Segara Winotan. Aku diajar dening wong tuamu Rama Patih Kebo Mundaran mung bot-bote aku nglabuhi marang katresnan para kesti. Semono kuwi pawan aku tanak. Aku tresno kelawan kowe iki ora ana pawongan sing tak tresnani sama pawon. Yen aku ora tresno karo kowe yo gene apa aku ninggalake apa kudu bandang aku kaya ngono. Matur sewu gung panuwun keng tanpa pepindha para kesti. Pancen kowe wong wadon keng apik bebudenmu. Ora bedaning karo pasuryanmu. Pasuryan keng ayu lumusi ati keng suci. Saiki Kakang Lembu Tirta iki ora sandadak kalebono kaya ngono. Yo gene ora. Aku ana ning gati Pak. Perkara aku kepengin nake ketemu karo wong tuaku. Kowe kepengin ketemu karo wong tuamu. Ora kesti. Apa Kakang? Apa ora balik tembungmu? Wis kok niati, atimu wis kok gelaran kok gulung. Kowe ninggalake saka kepatihan minggat tumuju ing kabuyutan mung bot-bote kowe tresna karo aku. Nek kowe kepengin bali ing kepatihan, apa ora kowe bakal misahke katresnanku? Wis suwe aku ninggalake kepatihan. Jalaran kuwi aku kapan banget karo wong tuaku. Saiki ngene wae aku diterke wae ning wong tuaku. Mengko yen ana apa-apane aku mengko sing tanggung jawab Kakang. Kowe iki aja bingung rasaku. Aku kok mbok kongkon supaya tumuju ing kepatihan. Apa ora bakal dimusuhi dening wong tuamu? Cilek aku dipiloro gedhe dipateni karo kene. Kakang. Yen kaya ngono kowe ora tresno. Yo kene aku jaluk tulungan. Ngono kae kowe lagi. Saiki ngene kae Kakang. Aku ngerti. Yen kowe tak jaluki tulung ora gelem, bab perkara iki tonggo dadakan. Aku ngerti Kakang. Najan ing jajal ana tulisane nanging aku iki bisa maca kanthi tulus sing ati. Kowe sing duweni rasa sujono marang aku. Sawise aku rikala semono dijundukake karo Kakang Segara Winotan. Iya, Kakang. Ora kesti. Saiki ngene bae Kakang. Percaya karo aku. Aku tresno karo kowe Kakang. Ora ana pawongan sing ora tak tresnani kejaba kowe. Yo gini yen kowe tresna karo aku ke pamit kepengin bali kepatihan. Mongko aku ora wani yen teko ing kepatihan. Yen aku ngerti karo pacangamu Segara Winotan mesti cilik dipiloro gedhe dipateni. Ora mung Segara Winotan, yen perlu wong tuamu bakal ngancam karo aku. Aku wis padha bola-bali mengko yen ana apa-apane aku sing tanggung jawab Kakang. Yo gene kowe tembungmu ke bakal tanggung jawab sautuhe. Elingo. Rikala aku ing kepatihan sandung sih katresnan karo kowe. Ewoh dene wong tuamu mala karo aku, dak sia karo aku. Apa kowe bakal bangga, kowe bakal wani karo bapakmu? Nanging aku kapan kali karo wong tuaku. Yen kowe tresno karo aku, ya aku jaluk tulung karo kowe. Ora kesti. Kowe iki tak gawe alus ora iso. Apa kowe njaluk tak kasar ya? Nak tembungmu kowe kandha tresna karo aku. Nanging yo kene kowe kepengin mulih ketemu karo wong tuamu. Kowe karo pengen ketemu wong tuamu. Apa kowe pengen bali
kaya ngono kuwi lho wong lanang sing menangan. Lah wis menang kowe iso ngajar bojomu, iso nangani wong wadon. Wis seneng aku. Marem ya. Wong wedok niku wajibe diayomi. Ning nak nglegake atine wong lanang. Ning nak ora nglegake atine wong lanang napa kula ken meneng mawon. Nek kowe ora dilegake atine wong lanang njur kowe mangkel. Kowe gelo. Ora nek jamak lumrahe nek wong wadon ki menang karo wong lanang. Iki to digunakake. Tumindak jangkah sak jangkah ki mbok dipitung. Apa kaya ngene iki wajibe wong bebrayan? Apa kaya ngene iki wajibe wong sing lagi nandhang katresnan? Wong iki bojomu. Ora ngobar mbok depuki, mbok ajar, mbok dupaki, mbok saduki, bar mbok keloni. Wis bener Pak Kartini. Dajale pikir ana samu barang bak. Tuki lak ya dirembuk sing apik. Ana perkara dipitung sing becik. Ora njur bras. Apa dupeh kowe wong lanang kuwasa? Iya. Apa dupeh kowe iki wong lanang duwe panguwasa karo wong wadon? Jane kula niku ora tega. Ora mentala kula mala-wara casting kaya ngoten niku. Ning mergo kebranane ati kula piyambakipun suguh kepengin balik ten kepatihan. Nggih. Sababe apa? Sababe iki apa? Mergo wara casting niku kangen kalih bapake, kalih rama lan ibune. Mak kula teko ten kepatihan wulung tan wulung kula dimusuhi kalih wong kepatihan. Nek perkara kangen ki tak kira to lumrah. Wong iki ya sing duwe wong tuwa. Lah nek kowe ora sago ngeterke iki ya kowe iki tembung karo wong tuane. Aku lak ya iso ngeterke. Wong jenenge bebojoan. Iki nek pancen wis padha nglengganane ayo to. Sing rembukan sing apik, rukunan sing becik. Nek pancen Zesti iki kepengin ketemu karo wong tuane ayo diterke. Bab memungsuhi iki mengko. Nggih, matur nuwun. Para Kesti, Kepiye Kakang Lembu Tirta? aku njaluk pangapura. Dene kaluputanku ing ngarep aku nganti mala karo kowe. Upama panggep luput kaluputan kuwi mau padha bareng-bareng dipendhem ana ing gumining pangapura ben tukul anggonku bebrayan langgeng ing salawase. Bakal tak pangapura nanging aja dibaleni maneh Kakang yo. Ora. Kene Ora ki nek eling, engko nek lali ya bras-bras meneh. sampean merem, Pak. Kula tak ngapura kali para Kesti. Wis ta kono sak karepmu. Wong aku iki ngerti iki ya Aku njaluk pangapura. Sampun apa dereng, Pak? Embuh. Aku ora patek tak makna ngono-ngono kuwi ya. Ning tenan ya, Oke. penjalukku turut ana. Aja sok nganti tukar padu sebab wong tukar padu nggone bebrayan kuwi sepisan ngedoke rezeki. Oke. Ping pindho arep bakal medhotke katresnan. Kuwi tenanan. Oke, nek pancen karepe bojomu kaya ngono ae terke. Ning gone wong tuane, Para Kesti kula terke teng kepatihan. Kula nyuwun pamit kali Bapak. Kula tak nyuwun pamit kali Bapak. Iki para Kesti tetep naik dalan ben ora ana alangan menapa. Iya. Kesti. Bisa. Kula tetep terke. Kuwi Kakang. Iya. Sing kaya ngono aku percaya yen kowe tresno Kakang. Pangestunipun kula suwun lho, Pak. Iya. Nanging Oh alah. Nyenang ngene kok. sampun nggih kepareng, Pak. Iya. Lek dina ala ki kok budal lunga.
Sing kebangetan kowe Workes. Kok kados ngoten? Wiwit lungamu saka kepatihan, ibumu gerah-gerahan nganti saiki. Kebangetan kowe Workes. Pangapunten Si Rama menawi tumindak kula kados ngaten. Ora maido bab katresnanmu karo Si Lembu Tirta. Ning ora kaya ngono wicarane. Rama mundhut priksa. Kados pundi? Pisan maneh kowe tresna karo Lembu Tirta. Kula menika tresna sanget. Lembu Tirta kepiye kowe karo Workes ki? Boten benten kaliyan Workes ki kula tresna. Lair tandhing batin. Kenging menapa boten awit kula nilaraken saking kepatihan awit kula tresna kaliyan Adi Workes ki. Yen kaya ngono, Naliji aku kaya dene wong nyidang. Kepengin dibekteni putra mantu calon. saestu menapa? Menawi ngaten dengan malilae dumateng kula Rama. Ya. Anggen kula bebrayan kalian kakang. Dimen lega atimu. Workes ki Rama patih nistani yen kowe bebrayan karo aku. Matur nuwun. Matur nuwun Workes. Matur nuwun tenan. Ya ora kaya ngono kuwi. Bunga ya bunga. Mbok anggap apa aku? Lah kene nyembah. Sembah belamakane bapak. Aku Pak nyuwun paringlah kala Rama patih. Yen kaya meneh galek-galek bae kakang. Yen wis mantep kari golek dina kang becik ana kepatihan. Calon putra mantu Lembu Tirta caos sungkem pangabektipun juk. Anggap apa? Kaduk wani kurang duka. Pemberadak putraku sing dak gadan-gadan. Bakal aku coba karo Segara Winutan. Pengrena marang. Cukup tresna kok. Wong melarat keserakat wani kok melayu trepate kebun garan. Lu yen kowe kelakon bebrayan Workes ki. Mbok ngingoni apa anakku? Baik kula sampun kebaca tresna Terus ngino marang aku. Wis nyepelekake marang kula. Ojo Rama. Paring dawuh satu ning atiku. Apa kalilah sepelekan. Lho niku ganjaran sing pantes tak penake kowe. Tanpa
Boten. Sampeyan Kok Agus Getih kaget. boten ora kena napa-napa to. Kok turu ning kene turu tiba apa piye, Mas? Embak-embake tuwa mati. Gini kok kanthi gletak. Hah? Kok nganti kowe Agus Getih kuwi lho geni ya. Kula niku teng dalan ketemu kalih Rama Patih Kebo Mundaran. Maratwani. Calon maratuwa kula. Ora apa-apa, mesti nek disugata apik to karo Maratwani. Sugata apik napa? Diterima. Piyambakipun menika mboten kastu nampa nek kula niku dadi mantune. Ora ditampa. Oh nggih, cetha kula diajar malah kula dipateni tujune. Heeh. Wonten bapak. Upami mboten wonten bapak pun bablas. Kok ngerti? Lah inggih wonten mriki panjenengan. Iya. Ancene mau aku ki nalika kowe budal. Ki tak itung-itung ki kok pas tiba Kaliwangke. Ora urunga mesti ana alangan ning dalan lah tenanan. Jebul kowe wis temakaning pati lho rahayune wong tuwa kok ndang teko. Apa mau ora? Ya temenan lah saiki bojomu ning ndi? Kula sakmenika nyuwun pamit. Arep Adiwara Kesti mlayu ninggalaken ing papan menika. ora kok dasar mlayu. Kira-kira Wara Kesti iki yo wedi karo wong tuane ning yen nganti engko ketemu aja nganti mbok cempalani neh kaya mau ana ing omah. Ya, sedumuk bathuk senyari bumi. Rewang ana nganti pecahing dodo teng biro. Gila. Iki gorene. Pusakamu gorene ora kanggo minggu pameran. Kita kanteni pusakane bapak. Yai Jalak Pamengkang Jagat. Mbok menawa bisa migunani kanggo. Kula percaya. Pusaka Kiai Jalak Pamengkang Jagat menika dipun tamakaken Gunung Jubruk Sego Rasat, sego goreng kocar kacir. Lho nek sego rasat iwake lak yo akeh. Omong kami. Tindake kewajiban. Nggih, bae suwun. Glory
dhewe. Ya sakarepku to wong lambe-lambe dhewe. Sampeyan nggih dalu ngimpi napa? Ngimpi apa ora ngimpi apa? Jenengan tak aturi. Niki wau wonten. Nah, niki saking Doro Ayu Maruti. Saestu. Kowe kira kondor masak. Monggo to niki dipun waos. Kula niki perintahan tenan lho. Wis ora ana bayarane. Bayaran wis kalah. Awi tekno. Yo, pripun anu surasane nawala. Pokoke wau iki penting. Kowe kudu budal ngoten wau ngomongnya. Marang kekasihku Kakang Gagak Ulung. Kita Kakang Gagak Ulung. hah? Sepiro kalumputanku marang sampean aku njaluk pangapura kang sakti. Satemene lakon kang kaya ngene iki. Nah, Ora kanyono-nyono babar pisan. Ya wit saka pengisi si kudu sapane. Kelakon aku tetel marang kawanitanku mula kakak. Najan to aku wis dadi bojone kudu sapane. Nanging atiku isih kepeksa cedhak lawan sampeyan. Mula ra ketang sak kedeping mripat kowe baliyo aku kangen lawan sampean saka aku tinggal to. ya Penting niki wau. penting apa Kowe kan bali ngoten lho. lara tenanan kowe tok-tokan Lara tenanan. Malah pokoke wau sanjange ngeten. Nek sampean ora gelem bali, mbuh ana kedadian apa aku ora ngerti ngoten. apa iya Saestu. direwangi kaya ngono Nggih.